Pak, dadi wong lanang ke ya nek bengi aja kurmu yuto. Tasbih diputer subhanallah jamaning maning muter tasbih sulastri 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 bae sing disebut. Jere bapane ya ngomong, "Pret, ngomong apa?" Rika ora tau tangi be. Angel. Mergo napa? Ibu ngertos eleke bapak, bapak ngertos eleke ibu. Nyong. Sembayange kiyeng soda kaya rajin ora kaya Rika. Keh nyong nyai putut nyong bakalan mlebu karo surgane Gusti Allah. Nyong mesti mlebu surga. Prat. Surgane siapa? Darane munine nyai mlebu surga durung tentu. Ngapunten, Ustaz kata dosane mboten? Kurang ajar. Pak Lurah wonten dosane mboten? Ya Rabbi. Astagfirullahaladzim. Mbak Ufti dosane kathah mboten? Jenengan dreng nyong kaya nyaine sung. Ayo ya. Solehan nemen ya. Ilmune akeh ya. Prat. Kowe mergo kula aibe ditutup kali Gusti Allah. Jenengan ora perlu bulu kenyong. Sing perlu sapa kae bojone nyong. Bojone nyong dikeproki aduh. Kaya derek. Katone sing sae-sae mergo aibe ditutup kalih Gusti. Makane Gusti Allah ben nutupi aibe kula jenengan. Jenengan ora bisa nutupi aibe bojone. Terlaluan. Paling perkara bojone ngentut brut sadesa ngerti kabeh. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Dua bulan niki televisi entah radio media sosial digemparkan dengan kasus sing jenenge artis Vanessa Angel. Jenengan kenal Vanessa Angel? Kenalan nang endi? We anan deleng kartun main FF kowe mending apa bocil FF kowe kan dolanane FF terus manene sing duwe tenteng sekarat mbok tuku kuota terus mobil legend tiktokan kowe bener ora apa-apa lha niku sing dicekoki niku lewat HP niku gambar-gambar gembus bu pan mangan dolanane tangi turu sing digoleti. Oh, lagi belajar sing didilang maring kolam becekle hati-hati bocah saniki pan apa-apa serba HP